Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang kosimu lan kebagi opo al mungfasilu domir mungfasil illa marfu'in maring domir mungfasil kang dirofa'ake wa mangsubin lan domir mungfasil kang dinasopake. Fal marfu'u mongko utawi domir mungfasil kang dirofa'ake iku isnata asrota ono rolas apane kalimatan kalimate. Wahia utawi isnata asrota iku anna lapat anna wa naknu lan lapat naknu wa angta lan lapat angta wa angti lan lapat angti wa angtuma lan lapat angtuma wa angtum lan lapat angtum wa angtuna lan lapat angtuna wa lan lapat huwa wa hiya lan lapat hiya wa huma lan lapat huma wa hum lan lapat hum wa hunna lan lapat huna. Domir mungfasil yang makal rofa itu ada 12. Contohnya ana, naknu, angta, angti, angtuma, angtum, angtunna, huwa, hiya, huma, hum, lan lapat hunna. Fakulu wakidin mongko utawi saben-saben salah sijine lapat min hadid domairi saking iki pira-pira domir iku ida wakoa ing dalem nalikane tumiba apa kulu wakid fibtidail kalami ing dalem kawitane kalam. Fahuwa mongko utawi kulu wakid iku mubtadaun dadi muftada. Nakwu anna rabbukum umpamane contoh surat Al-Anbiya ayat 92. Ana utawi ingsun iku rabbukum pangerane sira kabeh. Wa naknul warisun lan contone lapat naknul warisun surat Al-Kijr ayat 23. Naknu utawi ingsun iku alwarisun ndat kang maris. Wa anta maulana lan lapat anta maulana surat Al-Baqarah ayat 286. Angta utawi panjenengan Gusti iku maulana bendoro kita. Wa ala kulli syai'in qadir. Contoh surat Al-Maidah ayat 120. Wa utawi Allah iku ala kulli syai'in ing atase saben-saben sewiji-wiji iku qadirun ndat kang kuwasa. Wal mangsubu utawi domir mungfasil kang dinasupake iku isnata asrota ono rolas apane kalimatan kalimate rupane iyaya lapat iyaya wa iyana lan lapat iyana wa iyaka lan lapat iyaka wa iyaki lan lapat iyaki wa iyakuma lan lapat iyakuma wa iyakum lan lapat iyakum wa iyakunna lan lapat iyakuna wa iyahu
lan lapat iyahu, wa iyaha lan lapat iyaha, wa iyahuma lan lapat iyahuma, wa iyahum lan lapat iyahum, wa iyahunna lan lapat iyahuna. Fahadid domairu mongko utawi iki pira-pira domir iku la takunu ora ana apa hadid domairu illa maf'ulan bi angin iku dadi maf'ul bi nakwu iyaka nakbudu umpamane contoh surat Al-Fatihah ayat 5 iyaka ing panjenengan Gusti nakbudu nyembah sapa kita. Contoh meneh surat Saba ayat 40 ayat 40 Iyakum kanu ya'budun iyakum ing sira kabeh kanu ana sapa kupar iku ya'budun nyembah sapa kupar Mekah. Wa mata amkana lan ing dalem nalikane kongang apa ayyuta yento ditekakake apa bidomiri isim domir mutasilan kali mutasil fala ya juzu mongko ora wenang apa ayyuta yento ditekakake apa bihi isim domir mungfasilan kali mungfasil fala yukalu mongko ora bisa diucapake fi nakwi kumtu ing dalem umpamane lapat kumtu ora oleh diucapake koma ana apa lapat koma ana tidak boleh diucapno koma ana wala fi akrumaka lan ora bisa diucapake ing dalem lapat akrumaka apa lapat akroma iyaka tidak boleh diucapno akroma iyaka illa nakwu salnihi wa kuntuhu angin umpamane contone lapat sal njalu sapa sira ni ing ingsun hi ing dirham wa kuntu lan ana sapa ingsun iku hu zaid faya juzu mongko wenang apa al-faslu kepisahe domir nasab aidon kali maneh nakwu salni iyahu umpamane contoh lapat sal njalu sapa sira ni ing ingsun iyahu ing dirham wa kuntu lan ana sapa ingsun iku iyahu zaid wa alfadud domairi utawi pira-pira lapate pira-pira domir iku kuluha utawi saben-saben alfadud domairi iku mabniyatun kang dimabniake layat haru ora pertelo fiha ing dalem alfadud domairi apa al i'rabu pira-pira i'rab wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.